ning nggon anu terop apa iki panggung? Panggung sih, tapi dulu banget. Sekarang udah. Kenal Mas Anton? Anton siapa ini? Anton Safari. Safari. Iya dong. Ya, kenalnya apa rasa main rambut kono nyanyi ning Safari deket lumayan loh. Adikku yang masuk. Siapa Adikku gitaris Fadil. Oh. Nah, aku ning Banyuwangi. Ayo nongkrong meet up. Anjay. Itonet Mbak Mita apa enggak sih? Aku takut Ora enek. Kowe iki rasa gak tappingan ning kene yo. Peteng dedek ngene ora sampai di komentar sih. Banyuwangimu genteng. Genteng. Kowe cek tak takok, dhuwurmu piro sik? Aku mungil. Ngadeg sik, mundur sik. Aku nak dhuwur gelem nemoni nak cendek gak prei. Bangan mundur sik ngatur sik yuk. Pesan ya apa sih? Ndang ngatur sik. Mundur ben ketok dhuwurmu. Aku ngetes aku. Ben ketok dhuwurmu. Singkirno sik. Enggak, aku nggak tinggi. Piro dhuwurmu? 160-an. Tapi paulan yuk. Cete kok gak patek ketok ton. Kok kata ini? Oh. Aku nggak bisa baca komen juga. Pep. Kowe anu, oh ya lucu. Banyuwangimu endi? Tapi gak osing. Tuh, endi iki? Bajingan. Ngampling di sinyalmu apa? Kok takut maneh? Lali kok Banyuwangimu endi? Sasak Bromo tahu nggak? Oh, ngerti. Ki jane ora nek tep. Ki tepingane opo ancen ora ketok. Bajingan iki gendakanmu telepone lho kok iki. Gendakanmu telepone nyapa to? Gak ketok ya? Gendakanmu telepone nyapa to? Astagfirullahaladzim. Wis Fat. Lah kuwi ketok lho telepon lho kuwi. Hah? Enggak, ini kayaknya ada seseorang ini ya. Nek notipe ning kene telepon yuk. Angkatan sik. Angkat. Yo. Aku nak ning Kabar ya kalau ke Banyuwangi ya. Apa? Siap mampir. Ayo, rekomen hotel sing apik ning di Banyuwangi. Banyuwangi hotel banyak dong. Bajingan gendakane teleponan lho. Banyuwangi kota. Heeh. Oh, ya sing ngono aku dolan rono ana ya yuk. Dudono ya. Oke. Engko kancani liburan pisan ke wisata-wisata sing apik Banyuwangi ya. Wani. Iya to lho nyapa tuh rame-rame kok Kawan Mbak Mita aku. Mita ora melo, wonge sing dolanan anyar wis to manut aku. Wis tenang, damai nak ngarang aku. Makasih ya, Mbak Paita Yasmin. Assalamualaikum. Banyuwangi enek sing ngeprot bareng maneh.